Dijawabi Semar Gareng Petruk Bagong Goro-goro. Moh ora tak mulai-mulai salatane ora kompak. Semar Gareng Petruk Bagong Goro-goro. Dakwah hira tuntunane Sunan Kalijaga. Semar Gareng Petruk Bagong Goro-goro. Dakwah hira tuntunane Wali Songo. Allahumma sholli wa sallim ala Allahumma lir ilir tandure wasumine ijo royo royo asenggo temanten anyar sah angon tereno loyo loyo tereno kanggo masoda desa penake kaya ngeten gak ape diribeti, urip ning desa penak ayeme kaya ngene kok ape diribeti karo hal-hal sing sekirane ora ndadekke penting dhateng uripe jenengan. Digawe ayem nggih. Kira-kira sampean kok dimusuhi karo wong, wis ora usah diwales. Dielek-elek, ora usah diwales. Penting jenengan dadi wong sing apik tansah manfaati. Wong bekakas mbadhok ra njaluk dekne kok mbok gawati barang. Nah, ngeten nggih. Lir ilir tandure Aisyah tak senggan mantan hajam sahangan loyo loyo kelana ayo rasot dadat padang rembulan ya surah sepindah malih sareng-sareng sing kompak tepuke kok wae. Kula nyekeli weteng ngeten mawon niku tak batin aku iki kok koyok malah lemu apa piye. Kula winginane bar acara teng Sidomukti nika to. Nika kula nggo klambi abang. Tak nggo pas, ora keciliken, ora kelondungen ngoten niku mboten. Wis pas pokoke. Bareng niki mangape tak nggo kok cilik kabeh aku ngono. Malah kayak bocah bayi sing klambine mlepet kabeh. Akhirnya tak tetek ganti niki. Mosok aku malah modot aku ngono.
bocil. Padahal klambi ngoten niku nggih anu kula tuku klambi-klambi ngeten niki ora klambi larang, klambi 75.000-an. Lah ora percaya. Gak percaya modele. Nggih jenengan anek mereke niku tukune ning Shopee. Iya kandhane wong tenan ta ora. Ora kiwa kowe. Lir ilir andore ayo royo asego teman Ompong padang arep bola Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Saderenge kula milai nyuwun berkah waosan Fatihah wa nahudzu bi dzikri